ngadeg dengar. Wah yo yo. Cek. Sing nyuwun sinten? Pak Wasi. Pak Wasi. Iya, iku mandap-mandap. Ayo Mas. Plastikku mbok buat nang di plastik. Plastik. Mbak Ayu badhe tindak pundi? Badhe nang daleme Pak Suwasi Mas. Tapi ngaren tindak wae ora Sinten sing numpak nyuwun? jeri. Oh niki Dek. Adewean apa ora wedi Amin sewu nggih, Bapak. timbangan kula ngancani. Leresan Mas alias kebetulan. Ayo nduk. Belanjane kathah rada kapotan. Yen apuran Mas. Monggo nak nyanyi, Mas. Enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula omahi. Monggo Mak mriki mboten napa-napa. Ayo bro. Joget. Ayo. Topik wong kantolan momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun gelo Mas Gatot, Adik sampeyan ampun kuciwa. Ora. Wulan rondo anyaran lagi rong dina. Masa. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Kowe. Awan rondo Ayo, Pak, kakuku habiskan. rapat penting. Wah yo. Ning Semarang Mas, tuku gelang apa Monggo. anting-anting. Aja Sumarang. Ayo bos. Yo Nyanyi. ben rondo dijamin kempling lho Mas. Nah niku. Tenang, sambel dikuliti, rena ngandel nyoh niliki. Sejali musik matur suwun
kok mbok ndekno leh, Bos.